Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mulai ngedos, guys. Mas No mulai ngedos sih pemirsa. Ya aku mau ngetro di Nyamat. Halo pemirsa. Montore Mas Put kan minggir no. Oke Mas No. Hasil jalan raya ngedos. Pinggir jalan raya iki. Pak Suparno pekerja keras. Mas, enggak aku sih ngirim, Mas. Ya. Ini. Ya wes. Aku ngetro di Nyamat kok iki mau. Kayak ngetro di Nyamat. Sampai Mas No gak mau dhewe lho. Amin. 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 Alhamdulillah. Ayo. Ini sarapan nih sawah Mas No yo. Aku setengah apa-apa di toko kalbi. Kok apa? Kayak ada rasa-rasa mereka. Aku dari sini nampak kono. Tapi aku pun bisa bilang kono. Kan ini? Iya. Sipil. Jadi kayak batu itu, batu kompak ya. Wah, tata dhewe Mas No. Aku langgan reduk panik iki ora. Jenenge PM ku garap pang borang ngono kae. Leng itu. Lemes spray, tangan mes spray. Lho mate aku ndene iki sing aku kan sono ki pengalaman sing ngene iki. Sapa iki wis pokoknya sing kadang-kadang wong repot ngene lho Kak. Kadang-kadang awak dhewe mulai nol diragati wong Mau sarapan Mas Put. barang wae panen oleh umpangan 2000. Iya iya. Ayo boy. Gak, Repotnya wong ngono. mau tak ibu dhewe. Ragate mbok atusan juta lho. Terus digampang. Aku sebenarnya yo ana wong jalur ragat yo, tak janji gak jalur ragat kok wong aku nandur dhewe adi itu. Tapi saya siap biaya ngono iku. Sing sapa? Sing kowe maksudnya. Mati siap biaya siap, tapi golek wong sing sportif pang aku. Kuku-kuku sing biaya iki sanggup maksudnya ngono lho. Ya bonus sanggup Pak, tapi aku Ayo, sing wis terjadi kan. Enak. Sawah tetep anu guys. Ngondet guys. Biyen royak kayak gini sawah iki pemirsa. Kehidupan guys. Di mana? Wah enak ya. Sadu tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Ibar iki yo ngedes lho Mas. Kok terus turu. Mulai guys. Yo corona kasus datar proyek. King. Kehidupan sawah guys. Mantap. Liyane kok rokoke nang kono ora tapi rokok elek-elek wae lho. Kene lho. Nah, aku begini yo. Informasi. Enak pemirsa. Jadi wangi turu kene arep ngewangi dos. Modal di modal kan ora ketangki kan saya Kamu Bingos tulis kamu. Ya si bingos itu tak syuting. Penting pula yo, kompo. Dia kanggo contoh wong, iya lho. Ayo tembakin. Kowe aku tak Aku protes banget. Ah, tapi ini saya akhir lah rasanya. Sampai tak dibule kasih colongin. Ya ora. Iki ya sering dikasih. iki syaratnya anu Mas ya. Dirit saithik lagi sarapan ngono apa piye?
Oh, berarti wong Iki wis dirut. Syaratnya ngono. Aduh sih. Aduh sarapan ning sawah iki pemirsa arep. Wah, gimana? Wah enak Mas ya. Iya tuh Mas. Ada kayak godhong ya Mas. Kok Anggo piring dhewe. Iki Masno sing duwe gawe. Alhamdulillah Mas panen yo. Jenguk sing penak kok Mas Jun lho. Mangan ora oleh karo ngadeg. Iki Masno pemirsa. Wah. Nah, mini arep kecer Mas. Yo ning arep. Langsung anyar-anyar dia gawean. Pokoknya nek takone mbok yo kemana lho. Pokoknya tetep jatuh tetep tak. Katanya sak awal mripate. Tenan kok. Pas kena sampai jengkarne, dia mana? Mati diloloni. Oh ini. Anu pe pacul nang sawah. Mana? Mana itu kunci paling sikit. Iya. Tuh ben sih Mas, tak pengen ngombe ya? Walu Oh, iya ora mosok yo ngene iki diombe le Mas kok. Besar agung banget. Wah, bersih ngawur. Suci. Iki IP-ne pemirsa iki. Masno. Iki adine Mbak Ti, bojone Masno. Mbah, pangan wae. Bagaimana tak pangan? anu kekno gumulai buntut kekno anake. Gumulai. Besok guys. Ini Oh, enak. Cuma rumah Iwan. Aku turun mah. Iya. nanti 08 yo ngundung baku iso nelungno lho. Campur tempe. Wah, Sampai tutuk. Kiroan tak sate. Anu Mas iki pitik asli Mas ya, pitik Jawa asli. Ayo potong. Tapi potong. Yo nek ora dipotongi yo ora iso Iya, kita. maksudnya nalik yo tak ora utuhan ora potong. lamiran. Potong iki. Alam. Oke, padha sarapan kabeh. Nah, gue tak dari gue masalah rendeman nek kalah karo kerupuk. Aku lagi rohi Mas nek salam gini iki. Ya tinggi. Ya, andur batu ini dari pada kerepen alarang ngaku. Aku dene ngono kerepen. Apane saya kuwi karo aku Tunga iyo. Iki wis perhitungane mau. bodonge Ikut kandung tunggu kan. ombo. Lampu tunggu. Nek kula kerep itu Ramadu. yo. Tapi kalau ngene materi bayan ora gonem. Oh, saya terbang kayak mayang ngono model piye yo, ya bocah ngene tepuk kan. Wis tek siap ngarit. Bocah kuwi ora ngono marah iki. Bocah arang-arang. Arang apane sak aku itu tak kok itu. Ora koyo wayang. Sampai jalan raya nih lumayan lah. Lumayan atuh Mas yo. Engko yuk mikuli Mas. Iki nek terang kok sepeda kok ngene ya sepeda. Dindingnya koyo diganti gitu. Anggo tutupe Mas nek kene botole. Oh, bar panen kok tepok. Hah? Ora anggarane nonjo anggarane 7.000 ne kita perang sak masih. Mas putih. Ning kono kan. Ora ketok. Hah? Engko Mas yo tak gawakno anu, apa? Piye nek ngombe? Ngombe ini gue banyak galon iki pemirsa persiapan. Padang dua bos. Engko tak gawakno Mas apa? Gono botol karo apa? Alhamdulillah. Kopi Kopi karo botol. terus Pene. kopi botol Yo. terus apa namanya
rokok sing enak. Apa senior? Bagus dulu. Foto-foto carrier. Cara ora nyeliliti ning iku. Ya jaluk bose tak jalukno bose. Bose sapa oleh Pak Suparno? Parno, si Fringes Kandel. Fringes Kandel. Siro. Itu berarti Ini tunggu. Aduh. Iku HP ku nek cepet yus totalan neh ora urung batek. di rokok isik. Hah? Enak kok. Enak apa, Mas? Ini bu, ide. Ini kok butuh deh lo. Relak gue kok. Gue mindung gue. Jam 10. Sekret, wah. Dari mana botolnya, Mas, ketok? Rasker botol. Langsung diangkat sak galone lah wis, Mas. Oh, yus kakek. Apa rumane kopi nih, Mas? Iki ya. Apa ini? Sinyal. Ya. Gurih bener. Kopi ini gurih, gua tak ketelo, Mas. Foto-fotoku har. Ning ndi? Yang guru mari kan berarti. Ya gua nek ngirim tak. Soalnya aku bagiannya ngirim pemirsa yo iki Mbak Rika, soalnya yo mendekati lahiran aku kayak iso melok ngiwangi, Mas. Ngiwangi paling ngirim tok gak apa yo. Belum seneng bro. Iya. Kalau anu ini. Supaya nak rokokan sik, bermangan terus rokokan sik. Ikut ganti nikmat. Cuacane pemirsa iki. Cek isuk iki jam setengah 7. Yang 6. Setengah 7 ya. Aku lari mlaku-mlaku jam anu kok. Ini pemirsa. Wis. Aduh, kena. Hah? Wis bungkal burung ya, Mas? Si. Iki ora dikombi, Mas yo. Ora dikombi, di dosi dhewe. Karo sak dulure iki. Lho. Mati ya rokok, Om. Lu tak semut ya. Nyah, semut sik. Kapan dirokok juga? Ini seger ya, bersarapan, rokok, terus iki pirang gede ya, Mas? Sampai teko kono ya? Iki karo iki. Didos kabeh. Iki salok ijo-ijo. Tinggal Mas nek ijo ini. Biasa isane. Los. Gak sarapan sih le balik. Ya semua. Ya, yang ngonten sih. Untuk tanya saya Mas Budi.
ora dewa arep mengko. Gelarane tak gone rono. Untuk kalah. Iya. Dia mau wis mendung ya, wah. Ya wis pemirsa yo cukup sekian iki. Wis do bekerja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.